Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Agus Vlog, channel ngomong lo sak karpi. Halo pemirsa, iki aku pe mau pasti kacang pemirsa, mbak dulurku lagi ceritanya iki mertuani mbak Uul iki sedang panen kacang. Nah, ternyata kacangnya ku akeh banget pemirsa. Yo, kayak apa yo keseruan opes kacang hari ini? Ya lah wong desa pemirsa yo. Ya wis ngene iki kegiatane yang kampung. Nah, terus saksikan aja video ini kita yo. Iki mang sing nang jowo iki pemirsa. Iki kacange sing nang jowo di kae terpal mergane kan ben gak udanan. Nah, nang jero omah iki cek wake pemirsa kacange. Nah, iki pemirsa yo kacange sak mene kae iki lho walah sak omah lho pemirsa. Kacangnya sama ini kayak lo yo, tak review nih kacang mertuane mbak Uul iki. Iki nang panen nang sawah dia ul jane ul. Sama ini kayak ul. Oh nang alas. Wah terakhir pun nang sawah. Oh nang alas pemirsa ternyata panen nih. Lo bisa dilihat yo. Lo kacangnya tuh sama ini kayak sak omah. Iki mana cara mana omah kuki. Iki cara omah kuki full lagi wesan iki. Mertuane Uul soalnya omai memang besar pemirsa. Iki ae sing nang guri lho. Omahe sing nang arep barang malah ombo maneh. Nah, iki berhubung nang arep iki Mbak Dewi barang ambek mertuane Mbak Uul, ambek dulur Mbak Uul sedang itu ngopi si kacang. Nah, iki langsung aja aku juga mau ikutan ya pemirsa ya. Nah, saiki aku ambek rewangi Mbak Dewi, ambek mertuane Uul ngopi si kacang nang jobo. Yo. Ya, kita usung aja njobo dhisik ya. Jadi iki aku pengen ngewangi lho pemirsa, arang-arang yo ngewangi Mbak Uul barang lho. Nah, kayak ngene iki. Iki lho Mbak Uul yo, sak mene kuwe iki. Iki sorone sebare sok apa lho ngopi sih sak mene iki Uul. Heh. Mbok. Sorone. Ya Allah, iki sok panen sak mene panen kacang melimpah iki pemirsa. Iki nek didol nang pasar yo payu larang Mbak Uul. 1 kilo dijual 12.000. Oh, 1 kilonya 12.000 pemirsa. Ayo sapa wae sing pengen borong kacang iki nang ngene Mbak Uul pemirsa yo. Nek kacang banyak banget melimpah. Ayo Mbak Uul. Sak meneh sok terus iso sedeng Mbak Uul sak meneh yo. Cukup. Ayo nek di Mbak Uul. Kene. Heh, pot kene lho. Lagi. Oh, lagi kene. Ayo. Ya pemirsa, ikuti terus ya videonya kita. Duh, sandale. Mertua orang ulang Uul. Nah, kita sedang bersama Mbak Dewi, Mbak. Mertuanya Mbak Uul. Aku ya. Tak melok. Opes-opes kacang ya pemirsa ya. Sama saudaranya Mbak Uul juga ada di sini. Nih Mbak Dewi, kejam pira Mbak Dewi nih kene mau. Wah, kejam pira. Oke pemirsa, saiki tak sok esek pemirsa kacangnya ya nang kene. Wis, dadi bareng-bareng Mbak Dewi. Mbak Dewi standby, iki mau kejam pira Mbak Dewi nang kene? Jam 12 aturannya Jumatan Dewi berarti. Iya lah. Jadi ini pertuannya Mbak Uul pemirsa di sini. Ini saudaranya Mbak Uul. Lagi biasa Mbak Dewi seperti biasa yang sudah sering muncul di video saya. Ini Mbak Uul. Diingin dikira nyampu tuh seminggu dah cuma sehari dah cukup. Nek ngopas iki gampang sebenernya yo. Sampe aku malu telaten. Iso sak omah wi, ternyata nang guri mang wi, panen kacang nang sak omah wi. Lho sing nang latar. Nggih, nang latar nggih. Nek kene adul teng pundi jenengan, Bu? Alah, nek adul gampang. Oh, gampang nggih. Terus ana kacang ngendi, Bang? Nggih. Halo Talita. Mbak Talita yang muris.
Muris banget niki. Cantik ya. Wala aku mang sak ngono kae lho pemirsa pada lancar ini iso sampai 5 dino wis bar. Gampang ya Wi? Ternyata Yuri. Apa-apa Wi? Saya suka iku dino barno kowe dino rene. Iya aku dino rene pemirsa ngewangi Mbak Uul, lek mertone Mbak Uul lho. Ben ana gunane titik iki aku iki. Jadi ya titik lho. Iki Uul ge pura ngewangi, Bu. Lha sama tak titik. Piye Uul ge ngewangi Mbak Uul? Loga jare pemirsa piye Mbak Uul iki? Tapi nang ndi sih di video nang ndi sih? Pas. Lah kurang efisien lho ijene. Oh, ijek ya nek gampang banget iki. Gampang yo iki. Lah ijek karo. Ora kelihatan nak. Nggih. Kok ora kok. Pas iki kok boten iku nggih awan nggih. Wes bar iki untuk naik kita yo yo Pak Dedi. Iya nek kowe mau apa? Bapak kan. Ayo. Yoho. Bela yoho yo bar Pak Dedi ana kuwi. Ternyata itu ini. Jenengan, Mbak. Mau pilih. Oh, enggak. Pilih jagungan mentung. Oh, malah enak iki ya, Wi. Jagung kan keras jagung. Heeh, bener nang tangan mentung ya, Wi. Nek iki luwih gampang. Lah kowe piye kabeh kok tak sing dhewe? Waduh, sakti ul. Wah, kok panene. Panen melimpah pemirsa. Panen kacang melimpah di sini. Neng alas kelompok. Kene gini sapa iki? Sing jabuti ngeten iki. Tiang napa jenengan piye Mbak Bu? Teng alas. Tiang. Oh, nggih nggih. Nek jabuti enak nek pas udan nggih Bu nggih bati nggih. Gampang nggih Bu jabutane nggih. Mungkin nek kita ngeten ikan ya. Lah iki mesapa gagang etok. Seperti apa sih karena gagang etok kayak. Halo. Iya, Talita. Nggih, Talita. Nek kan Aisyah dolan mriki. Pokoknya yang anggar dulanan ini Talita yang paling rese pemirsa di antara lainnya. Tapi yang dianu angga kok nangis. Yo. Itu angga ngotain ku gembeng. Nangis, langsung angga nangis.
ngoten iku. Nara mbek Aisyah iku kak patek bales. Tapi nek Angga yo ngono lho, wani aku. Cara dibela nang iki kae. Iya, tapi yo kudu tak yuta kok. Nek ama pinggir dalan yo ngene iki ngwang-weng motore kok iso. Wah, pas iki. Nggih. Halo, Pitro, kok iso main? Ala bu, bu. Ya ini kayak kadang antri iku nggono, Mbak Eda. Sang aku ngoten itu karena Mak Ewi, Sangga. Berarti sing niku pas kelas 1 cita-cita kan nang sing kadian teng pasar niku lho, Bu. Nggih. Niku kacange niku niku piyambak ngunduh piyambak niku. Wah, nggih tumbas. Oh, nggih tumbas. Kok malah ngene iki bini kok. Kok kita ngunduh piyambak niku. Ya wis bisa umpet niku. Malah. Kata mau buat to. Wis kacang main di pasar kok. Walah. Berarti dene iki tumbas ya. Kok kita nggak cuma piambak sak meniki petongnya pemirsa ternyata. Petong kilo. Sak meniki petong kilo pemirsa. Sekitar pinten bu niki di sate bu sekitaran? Ya 70. 70 ribu. Iya sak kilo nanti kilo. Oh kilo 10 ribu. Oh mata. Lo kau balik. Sak mene iki yo 70.000 pemirsa iki yo duwit engko. Ibu mertuane Mbak Uul tangga sing delok iki sapa? Ngono pemirsa, yo iki sing delok sing ningali nggih. Pemirsa, Bu. Yang mana salah? Yang Malaysia, yang India, insya Allah pemirsa. Syukur-syukur nek sadung-dungan dulu ya alhamdulillah rabbil alamin. Awas kulino ya cepet ya wingi iki yo. Saiki wis ledung-ledung wis. Dene ora mbet. Tak kira singkong. Singkong yo iya. Singkong yo. Oh, lha kurang kelan. Yo ora tau lambat. Nek kuning putih ku ra iso sama lho. Putih. Sekilo ra mau. Ana mau enggak salah. Sekilo lho. Aku aku mau. Iya, arang tuku. Tuku lho cara mana sing mangan lho. Muka iya ora patek gelem. Enggak ada sirik tok ya wi. Tapi kumu dicicil. Terus sampai berakhir. Matur suwun nggih Bu nggih niki wau angsal media Bu. Mugi-mugi rezekine njenengan kuatah Bu. Amin. Ndang saged tambah tumbas sawah tumbas. Amin. Wasmasan sing kuatah nggih Bu nggih. Sing pentinge seger waras nggih Bu nggih. Sambo tuku sawah. Amin. Jumpa
bana ya. Sumpah nak apa ni pelembang ni lampu sahur bana. Apa nak? Padah ya. Aku lagi piye. Nangis ya. Oke pemirsa, cukup sekian video kita kali ini. Terima kasih banyak sudah menyaksikan. Jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.